buat anak wedok suci. Nggih. Kalih sapa iku? Hadi. Mas Hadi. Semoga membangun rumah tangga yang baru bisa membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Itunya utune la akhirah. Heeh. Amin. Dongane wong tuwa biasane mandi. Amin. Muga-muga nang cepet diparingi omongan ingkang saleh salihah. Saleh salihah. Nggih niki aja padak norena tamang lho. Mboten. Jare nek lanang-lanang tenan nek wedok-wedok tenan. Kula ya delok-delok kahanan ngono kuwi. Nggih. Nggih niki badhe nderek Gladen. Gladen Wanung Wano. Nang Gladi Wano. Wis kenal kabeh ing Gladi Wano bareng. Lah nek menawa iki kan ono. Ya wis kenal kabeh. Wong kene iki. Oke. Langsung nyanyi berarti. Lelagonipun. Brek. Kita aku rada gelo iki. Apa gelo? Iso. Kita aku rada gelo sithik. Gelo Mas. Iya. Kita aku rada gelo. Mosok yane mbok kon bawa. Ya wis engko bawa sithik gak apa-apa. Kata kancane lho. Kancane ya ora apa-apa to. Aku nggo resep dokter kon istirahat. Hebat anu Mas. Jenengan nek bareng MC jongo, oke. Heeh, bareng MC. Iki urung bar lho. Iki urung rampung kok. Durung tak bacutke. Nggih. Manut. Paham kancane le. Paham jogeti yo. Iki ketok nyegut. Jaya audio aku kan dengan di
Pisan Pak Priyo iso ben pindho iso ben telu. Heeh. Nek iso ya aja. Aja pira. Aja wayah ngene mantene. Nek iso aja wayah ngene. Sing ngomong-ngomong iki kok iso dhisik oleh cinta karo Mbak So, Mbak Sun ya. Heeh. Mbak Sun niku kenapa? Kenapa? Lewat HP apa dolan? Ora ana HP biyen. Gak ana. Urung ana. Lho kok ora nek Mbak Sun ning kene. Ya ora. Aku pertama rene kan iku iku apa? Bapak Parji dadi mantan. Oh, aku nyanyi nang medek nih. Main tenggane Pak Parji. Nyumbah warna ya. Oh, nyumbah warna iku marotuane Pak Parji. Eh ngoten. Bapake Mbak Warni. Waktu tanggapan. Kadro kae kadro. Jamane Sumadra. Oh, jaman. Aku ngerti. Yeah. Ibuke Sofi sepisanan. Oh, ngoten. Terus langsung wonge wis ora usah lanjut terus kok malah rumangsa aku. Malah jadi detektif. Ya aku kok bayang. Ya prosesnya ngono kuwi lah. Ya kok iso di anak loro bareng ngene lho. Aja muni kok iso kowe iki lho. Ngomongmu gitu malah. Dik, piye meneh? Apa tak sangoni? Ora usah takok iki. Apa tak sangoni jane? Apa disangoni Mas Biri? Ning engko ya tak TF yo. Lho aku gak sombong, aku gak tanggo cash. Lah apa rek sombong? Ora usah sombong. Aku gak tanggo duit cash. Mergo gak duwe duit. Berarti jenengan kejujuran iki ya. Tepang ibu-ibu ngoten iki tepang. Ibu-ibu iki wong ndi rek? Alah. Aku apal. Loh, aku lho apal. Kunduran. Lah bertakon kok. Ya, Bu, tepang niki, Bu. Niki dhisik sinden terkenal. Terus saiki nem proyek nuju. Jadi mandur. Kejujuran jarene. Niki mbok pilih saking Kunduran Kak Upri. Wonten lelagonipun. Bu, remen lagu Bu. Dandut Campursari napa tayub? Dandut contone. Bongko kowe. Lha apa rek bongko? Celuke apa, Mang? Nemok. Nemok apa nemu? Lah yo nemu iki nemok bahasa Jawane nemok. Yo wis gampang ngono wae kok tak wakilno karo iki. Tapi tesih dangu nggih ta mriki nggih. Ngentosi nemu sik nggih. Heeh. Iki yo. Ya. Yo yo yo. Yo yo yo. Sekali-kali dangdut lho. Sekali-kali dangdut apa Mas lagune dangdut? Edhe ta aku. Sing penak Mas. Apa sing gelae? Aku nek dhuwit karo jenengan kapien nang aku. Wah, suaraku. Aduh. Kapien dalem, Pak. Nyuwun apa? Aku ya rawate ndungu. Aku nyilah jenengan kuwi. Kowe iki ya, Bang. Lumat MC kok kopok. Apa? Gak kerumune. Astagfirullahaladzim. Acir budak ngono aja. Oh, kandhane yo. Cewek lumajang. Aduh, cewek lumajang. Aduh, menambah. Pindah Sri Gading. Aduh.
Caket ya Pak, oh, ini kita cepet dong mereka ini. Nah untuk tanggapan cepet ya Bu. Kajian ya kok. Adalah cepet. Cewek Lumajang. Iya. Cewek Lumajang kipi, cewek Lumajang. Masa gak ada loh? Gak tau kumpul. Apa mana aku sih? Orang tau kumpul. Sadere pun cewek Lumajang nemu, pun aturakan apa melih. Podang kuning ya no? Sunan bapak-bapak pun gak? Gak. Podang kuning. Podang sebulat balik podang. Langge yuk mereka yuk. Oh dari jiran tawani. Nyus ayo ayo. Gue par jalo apa rek dan piambak enjalo. Aku gak tahu jalo. Tiga ini aku. Mau sepuh nyuwun. Podang kuning. Aku gak tahu jalo. Tiga ini. Mungkono yuk lumo aku roh. Lumo marotewa aku. Aku gak jalo lah mesti tiga ini. Ayo. Yuk, manut. Ora usah bawa-bawaan. Dalam. Bawa. Bawa. Ya mana ada bawa-bawaan aku rakyat kesukaan. Setelah entak yang bawa ketemu. Ayo wes bawa-bawa mas. Nyawis tak benar nih, mang podang kuningnya rancak terus, apa jeneng arah nih? Seraginan, kaya ngebo, bo, baturi ya mas Birin. Senajan. Asmorondono apa pocong ki? Engkau nih asmorondono dahulu itu. Ya pocong ayo, wis pocong baik. Aku bingung. Adina malah gusu. Gini. Sependino mikir manuk. Adina malah kegelenan. Bocah ini gak tau mikir manuk ya? Yakin? Orang tinggal dengan manuk rumah. Alah Gusti. Gede. Kecendeken. Jari dira, alah muni manukku lo kecendeken jari. Kurang tubuh. Sependino mikir manuk. Mikir manuk podang agawe marmingati. Nora mendo sun pikat bu luting bendo monggo san. Yang minta nemu di tenggang ge. Nang-nang ge kalih mbak e. Oh.
Matur suwun, semoga Mas Birin sampun kalih laku.